Perkenalkan nami kula Fiorinita Putri, nomor absen 32 saking kelas 12 MP3. Ing dinten menika kula badhe nyariyosake cerkak tugas sekolah kanthi irah-irah layang kang ora tau kasil ngadeg. Mugi cerkak menika saged keparingan pangapunten menawi wonten kirang lan mugi gadhah paedah. Matur nuwun. Cerkak layang kang ora tau kasil ngadeg. Ing sawijining sore nalika awan wis rada mendung, Nita ngadeg ing teras omahe karo ngenggem layang sing wis kekusem. Layang iku wis bola-bali arep dibuang. Nanging saben arep dicemplungne ing keranjang sampah, tangan Nita mesti mandeg. Kaya ana sing nahan. Kaya layang iku isih nduweni nyawa cilik sing mbujuki supaya ora diguwak. Nita ngelus kertas abang tipis sing wis rada nglunjur ing sisihe. Yen wae aku wani ngomong langsung, mesti ceritane ora kaya saiki, pikire. Saka kadohan suarane bocah-bocah sing dolanan ing lapangan katon samar. Nanging suara angin sore luwih banter ing kupinge, kaya bisikan saka jaman kepungkur sing isih ora rampung. Kejadian iku diwiwiti setahun kepungkur. Nalika Nita lan sahabate Ardi isih kelas 11. Nita kuwi bocah sing seneng maca lan pendiam. Dene Ardi kuwi rame, pinter olahraga lan gampang akrab karo sapa wae. Bedane beda banget. Nanging justru kuwi sing gawe loro-lorone akrab banget. Wong-wong sekolah asring guyon, ngendi Nita ning kono mesti ana Ardi, kaya paket hemat sing ora iso dipisah. Saben isuk Ardi mesti nyeluk saka kejauhan. "Nit, cepat kabeh wis mlebu kelas." Karo mlaku ngajeng-ngajeng tangan lan jas alma mater ngegolang ora karuan. Nita mung mesem lan mlaku tenang kaya biasane. Nanging wektu kuwi ana sing wiwit beda ing atine Nita. Saben Ardi nyapa, dadané Nita mesti krasa anget. Saben Ardi nyekel pundhake nalika arep ngajak menyang kantin, Nita rumangsa kaya jantunge mlumpat luwih adoh tinimbang langkahe. Lan sing paling parah, saben Ardi crita soal cewek sing digandhengke, Nita krasa kaya ana watu gedhe sing numpuk ing tenggorokane. Awale Nita nganggep iku mung perasaan kagum biasa. Nanging nalika Ardi takon, "Nit, menurutmu aku cocok gak karo Via?" Nita mung bisa mandeng langit-langit kelas, ora iso njawab, ora iso mikir, mung iso mesem palsu lan ngomong, "Yo, lumayan." Ing dina kuwi, Nita ngerti yen dheweke wis seneng banget karo Ardi. Nanging Nita ora tau ngomong, ora wani. Ardi kuwi kancane saklawase, sing gawe dina-dina Nita luwih rame. Yen ngomong saiki, yen kabeh dicanggung, yen Ardi nyingkir, Nita ora sanggup bayangke. Dadi Nita milih meneng. Saben dina perasaan iku tambah gedhe lan tambah nglarani. Nita nganti ora konsentrasi sinau. Saben Ardi guyon karo Via, Nita mengambang ati. Nanging dheweke tetep mesem, tetep pura-pura baik-baik wae. Bengi-bengi Nita nulis layang ing buku catetane. Layang kanggo Ardi. Isine sederhana, jujur lan tulus. Art, iki aku Nita. Aku ora ngerti cara ngomong langsung, nanging aku senengku karo kowe wis suwi. Aku ora ngarep kowe mbales sing padha, aku mung pengen ngandani supaya atiku ora kebak dhewe. Nita nulis, mbenahi kalimat mek kertas nulis manes nganti tekan versi sing dianggep paling pas. Nanging layang iku mung disimpen ing tas, ora tau diserahake, ora tau tekan wong sing dituju. Sakwise sawetara minggu, Nita krungu kabar yen Ardi lan Via resmi pacaran. Wektu kuwi rasane kok kageke mendadak ora nduweni tulang. Nita njupuk napas dawa, mesem lan ngucap, "Oh, selamat Art." Nanging ing jero dadane ana swara retakan sing terus nambah. Wiwit kuwi Nita lan Ardi isih akrab, nanging ora kaya mbiyen. Nita luwih sering alesan kanggo ora bareng-bareng mulih. Ardi kaget nanging Nita ora berani ngomong alasane. "Nit, kok owah, kowe kesel ya?" Nita mung mesem, "Ah, ora apa-apa, tugas akeh." Padahal njero atine pengen ngomong, "Aku ora kuat deleng kowe karo wong liya, Art." Nalika taun ajaran
Nalika akhir tahun ajaran teka, kabeh siswa repot karo ujian lan persiapan kenaikan kelas. Ardi isih kerap nyamperi Nita, nanging Nita sengaja njaga jarak. Ora benci, mung ora siap. Salah siji sore nalika udan deres banget, Nita nemu Ardi ning ruang UKS lagi ngelus pundake sing kesleo amarga latihan bola. Nita mung kaget lan kebingungan. Loh, kok ning kene dhewe ngenteni udan. Uga aku kangen ngobrol karo kowe Nit, ujare lirih. Nita kaget nganti ora iso omong. Suasana sunyi. Mung ana suara tetes udan. Nita mengingin kabeh ngomong kabeh. Yen wae wektu kuwi Nita wani omong, mungkin ceritane sebeda. Nanging uang kadang kalah karo rasa wedi. Nita mung jawab, "Ngopo kangen wong aku ning kene wae?" Ardi nyandak tangan Nita sedelo. Anget sing gawe Nita meh ora iso napas. Nit, kowe beneran ora apa-apa akhir-akhir iki. Ati Nita kerep bisik. Ayo ngomong, ayo ngomong. Nanging ilate koyo kaku. Aku beneran ora apa-apa Art. Lan koyo kuwi maneh kesempatan sing kelewat koyo angin. Wulan demi wulan mlaku, saiki wis kelas 12. Via pindah sekolah amarga ngikut keluargane lan Ardi bali dadi bocah sing karep ngintini Nita saben istirahat. Tapi Nita isih ora wani ngomong. Layang iku isih digawa tekan ngendi wae, nanging ora tau diserahake. Sore iki, setahun sakwise layangan iku ditulis. Nita lungguh nang teras ngadep langit sing warnane jingga keunguan. Angin sepoi lewat alus kaya ngelingake cerita sing ora rampung. Nita buka layang sing wis suwi kusem kuwi, diwaca maneh, tulisane wis rada kabur, nanging isine isi padha. Nalika tekan kalimat terakhir, Nita krasa matane nganti panas. Bar kuwi swara motor mandeg ing ngarep omah. Nita kaget nalika ndeleng sapa sing teka. Ardi. Nit, kowe kok nang teras wae, aku lewat tak mampir. Katon mesem kaya biyen. Mesem sing ndadekake Nita ratusan dina bingung karo atine dhewe. Nita nyoba mesem. Oh, iya mampira. Ardi lungguh jejeg ing bangku teras ndeleng tampang Nita sing ketok kesel. Kowe pikiran apa? Kok melankolis banget. Nita bingung. Layang kuwi isih ana ing tangane. Yen Ardi weruh, yen tak serahke saiki, yen kabeh dadi aneh. Nita cepet-cepet nutup layang lan nyelempitake ing mburi. Ah, ora kepikiran apa-apa. Ardi mandang mata Nita. Nit, aku ngerti kowe. Saben kowe ngomong ora apa-apa, biasane kuwi artine ana apa-apa. Nita mandang langit sing wis wiwit peteng. Jantunge gedhe kenceng. Iki mungkin kesempatan sing Nita wis mendem suwi. Yen ora saiki, kapan maneh? Tangane gemeter nyekel layang kusem kuwi. Diadekne dilebone ing pangkuane. Nita nengok Ardi pelan. Art, suarane lirih. Aku duwe sing kudu tak omong. Ardi nunggu, mripate lembut tanpa ngejudge. Nita ngelak napas dawa. Aku nanging dumadekan suara ibune saka njero omah nyeluk banter. Nita, bukane lawang mburi. Anane banyu metu terus. Nita langsung kaget lan tangine buyar kabeh. Nita mandeg nutup layang, cepet-cepet banjur ngadeg. Aku mlebu dhisik Art. Nita langsung mlebu omah ninggalke Ardi nang teras. Bingung karo ekspresi Nita sing gugup. Nalika bali maneh menyang teras, Ardi wis ora ana. Ing bangku mung ana botol minume lan secuil kertas cilik. Nita njupuk iku, tulisane cekak. Nit, kapan yen kowe siap, aku isih ning kene. Aku nunggu kowe ngomong apa wae sing pengen kowe ngomong. Nita mandang kertas cilik iku, layang sing disimpen setahun isih ana ing tangane. Perasaan sing disimpan luwih suwi isih ana ing atine. Layang iki sing ora tau kasil ngandhek. Mbok menawa isih nduweni kesempatan, ora saiki, nanging besok, nalika Nita wis wani. Ing sore iku Nita mung mesem tipis, ora sedih, ora bungah, nanging lega.